Muthalib sing nani sing wedal niku nggih duwe dhuwit digawa perang akhirnya dadi barang laksakan ngoten ceritane kan ngoten niku tapi tumrap balasane Gusti Allah dilalah beliau nggih diparingi hidayah diparingi taufik dening Gusti Allah saged iman kalih Kanjeng Nabi sehingga saged duwe saged nyeritake hadis termasuk anak jadi mulane Ali bin Abbas radhiyallahu taala anhu biasanya kan niku saya Abdullah bin Abbas lah Abdullah niku putrane Sayyidina Abbas kromo putrane niku sing diceritake napa ingkang dipun ceritake bapake saking Kanjeng Nabi mulane Ali bin Abbas saking anak lanange Abbas radhiyallahu anhu berarti nggih niku sing ceritake wong lulu jadi cara-cara gitu Ali bin Nur Hamid Ali bin Nur Hamid saking anak lanange Nur Hamid berarti cerita niku dikrungu dilak saking Nur Hamid nggih niku luar biasa kuat hadis saya Abbas nggih mari salah satu piwal sing nyotos iku kita nyumrapi piwal sing pengiran tumrapi nalika Sayyid Abbas sedurunge manjing Islam dhuwur pirang kuwi amene lho ali sapa sing pengiran Mbak Simon ali to pirang kuwi ya sadhewe pirang lali ya pun orang di pakai bukan yang nama kirim wingin begitu sih ya jadi Al-Abbas salah si jadi wong 10 kan ditanggung pangane wong kan pada untuk budal perang wong 10 kan nanggung pangane wong kan pada untuk budal perang nama badan itu nature perang badan itu diantaranya Sayyid Abbas karena modal itu dereng manjing Islam nalika iku Al-Abbas itu nggawa 20 rupiah emas perlu kanggo jamin pangane tentara Mekah yen wis teko gilane ya jamin kebenaran gilane jamin itu tepat karo dinane perang durung nganti jamin wis padha perang dadi ora sida ngetokno dhuwit kanggo jamin nggih atane emas 20 ya ora sampe kalong lan tetep digo sane durung sempat jajan karena wis campur perang lah sawe iku 40 dirham sak dirham kurang luwih 20 gram niku sapa sing iso ngitung jasa sampeyan ngitung yo dunya barang ditawar antane emas dirampas dening para muslim kados sungguh nggih men ngerti men kadung diwaca mulai lali mawon jadi enak dibalik mawon nggih jadi barang ditawar antane emas dirampas dening para muslim barang tawar Madinah ngandung marang Kanjeng Rasulullah nyuwun supaya hartane kang 20 rupiah dianggap dari tebusan awake lan kang 20 dijaluk ya krana rumangsa nek pimpinane mungsuhe iku ponakane apa ada kedekatan emosional nggih krana ponak lah Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ora pareng tapi kali Kanjeng Nabi mboten itu arto kang sira gawa metu perang kanggo jamin wong kang merangi kita ora bakal iso serange marang sira Abbas matur Muhammad sira iku bakal dadekake aku pikir ana ing Mekah njaluk marang wong Quraisy tapi
dene Kanjeng Nabi dijawabi ana endi Mas kang sira serahake marang Ummul Fadl. Ummul Fadl iku garwane Sayyid Abbas. Nah niku sira metu saking Mekah. Sira ngucap nang Ummul Fadl, Ummul Fadl, aku ora weruh apa kang bakal ngenani awak ingsun iki yen ingsun mati peperangan iki. Arta iki kanggo sira lan Abdullah Ubaidillah kanggo Al-Fadl lan Qasam tegese anak. Al-Abbas matur, anak-anake dulur-dulurku. Sapa kang merwake sampeyan? Akhire berarti uneni ngoten kaget. Kok ngerti wong iki sapa? Sing ngene kuwi sapa nang? Ngerti. Mulane uli sambat ya anak dulur, ya dulur ingsun. Sapa kang merwake sampeyan Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ingsun diceritani dening pangeran ingsun. Yo aku dikandani Gusti Allahku. Akhire Al-Abbas matur, ana asyhadu annaka shadiqun wa asyhadu an la ilaha illallah wa annaka abduhu wa rasuluh. Aku nekseni yen sira iku wong kang bener lan sira iku kawulane Allah lan utusane Allah. Sak temene aku mewehake atom emas iku marang Ummul Fadl ing tengahe bengi lan ora ana kang weruh kejaba Allah. Al-Abbas perintah anak dulure loro Ukelan Novel bin Al-Harith supaya Islam ini sak menika ngaji Islam karena nggih paling pengaruh gede. Mana nek napa nggih wong dipengaruh iki penting. Nah, orang dipengaruh akhirnya kalau kasus kula jenengan niki manggon cukup no pinggiran, gak dipengaruh apa-apa. Nek ngono ya orang pantai ya biasa wae gak patek ora sing ngajeni ngoten iki. Karena napa? Paji ora dipengaruh sing besar. Lan kula tundungane anake jenengan, ya anake kula jenengan ngoten iki dadi wong sing mulya sehingga duwe pengaruh sing gede. Nek di pengaruh sing gede akhirnya iso mikul dhuwur mendem jero tumrape kula jenengan. Amin nggih. Amin. Nggih. Dadi malah pinggir ngoten mawon. Ya, tapi kira ku yo gak apa-apa. Soale sing diitung pengiran iku ora ono pinggir ora tengah. Nggih. Inna akramakum indallahi atqakum. Tenang mawon masyaallah dhewe gak bos. Nek milihane awak dhewe tumrap Gusti Allah luwih takwa, niku luwih mulya tumrap Gusti Allah. Tapi kan badine beda. Nek wong dipengaruh gede, nggih, wah ngomong sithik digugu wong. Ngerti? Nggih. Kados Al-Abbas niku nalika mrentahe purane saya bengi Islam. Akhire yo mati Islam. Al-Abbas dawuh aku diparingi gani dening Allah budak 20 kang kabeh dadi pedagang kang bandane siji-sijine paling rendah 20.000 dinar. Dadi gantine 20 ukiah emas aku diparingi sumur zam-zam. Lan siji sahabat Ansor panjene dawuh sira loro lerena ana ing jurang Yakjud nunggu tekane Zainab yen wis teko supaya bani teko hebat. Ibnu Ishaq dawuh salah suci ulama tarikh nggih al-Sejarah kedadian mengkono iku sawise sawulan saking perang Badar. Nggih. Dadi Abdullah bin Abu Bakar, Abdullah putrane Abu Bakar mulane ana Arab niku bin niku kanggo krana rata-rata jenenge niku padha. Nggih, Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Umar, Abdullah bin Abu Bakar, Abdullah bin Amr bin As. Kata padahal iku padha-padha ing riwayatno hadis Kanjeng Nabi. Dan nek ora ana bingi kan aduh sapa kae. Nggih.
Mulane Abdullah putrane Abu Bakar dawuh, aku nampa critane Zainab binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam panjenengane dawuh, nalika Abdul As teko ing Mekah ngucap marang aku, Zainab sira bakal nusula bapakne wong Madinah. Aku nuli berangkat. Niku hebate ya putrane Kanjeng Nabi. Jadi begitu apa manut begitu ngabukti karo sing lanang. Masih wegane ku sing lanang durung mandi Islam kan ngeten. Nggih. Nalika Kanjeng Nabi budal yo gak terus melu hijrah. Sehingga budale nang Madinah wae sakwuse nggih sing lanang dadi tawanan krana sing dienggo nebus mau di antarane kalunge Sayyidah Khadijah sing dipareke maring putrane akhire dibalekke ya ngeten. Akhire nomor kasane Kanjeng Nabi kang supaya Sayyidah Zainab putri Kanjeng Nabi niku budal ing Madinah. Mulane nalika tekan omah nggih panjenengane akhire dawuh nalika Abul As teko ing Mekah ngucap marang aku, Zainab sira berangkat terus bapak ira ing Madinah. Aku nuli berangkat tegese wong kang kuasane sumur Zam-Zam. Nggih. Krana napa iki sedurunge ada dan barang Zainab budal tenggene Madinah, akhirnya sumur Zam-Zam dalam penguasaan Al-Abbas. Umpamane kedudukan ini diganti ora benere kabeh wong Mekah ora bakal tak wenyake saiki. Aku namung nunggu pengapura saking pengiranku. Diriwayatake saking Aisyah radhiyallahu anha panjenengane dawuh. Ini cerita sing detik. Nalika wong Mekah padha kongkonan nebus wong kang ditawan ning Madinah. Putrine Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kang aran Zainab. Utusan nebus bojone kang aran Abdul As. Ana yang tebusan iku ora kalunge Zainab kuwi maring ibune yaitu Sayyidah Khadijah garwane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nalika dadi ngandene Abdul As iki kanggo nebus keluar dari dilala Sayyidah Zainab kudu nebus lanang. Lupuk-lupuk krana urung cukup akhire diantarane sing dibunebus niku nggih kalau sing asale dihadiahke wedal ngantekan saking ibune yaiku Ndara Khadijah. Ndara Aisyah dawuh bareng Kanjeng Rasul pirsa kalunge Zainab penggali banget pola hasil dawuh. Muslimin yang sira kabeh bebasake tawanan bojone Zainab lan balekake tebusane. Iku iso setuju. Para muslim padha matur. Nggih, Abdul As kita bebasake lan tebusan kula wangsul. Nuli Kanjeng Rasulullah mundur janjine mantune yaiku Abdul As yang wis teko Mekah putrine Zainab kudu dikirim menyang Madinah. Kanjeng Rasulullah utusan Zaid bin Harisah hingga teko ing Madinah. Terus wa yurid lamun padha ngarepake sapa wong kafir sapa wong kafir tawanan khianataka
ngidani sira faktor khanu mangko temen-temen ngidani sapa kafir Allah mingkoblu ing dalam sadurunge perang Badar fa'akana mengawake sapa Allah ing sira minhum saking wong-wong kafir